Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Assalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa sahbihil kiram. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid. Al-Qa'il. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sallallahu alaihi wa sallam. Khairun nisa allati idha u'tiyat syakarat. Al-hadith. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin amma ba'din. Julasa il kuroma wal fudola al a'izza para alim para ulama para kiai ingkang tansah kita panjenengan sami mulyaaken lan ugi ingkang tansah kita panjenengan sami dereaken sedaya mauidatul hasanahipun saha perjuanganipun. Sesepuh pinisepuh lan minangka aji sepuhipun wonten wilayah Dusun Tulakan utaminipun kelompok pedukan winong punika ugi ingkang tansah kita panjenengan sami hormati. Utaminipun Bapak Syukri dan Bapak Haji Syukri adalah para sesepuh-sesepuh sanesipun ingkang boten kuwaos-kuwaos sebab setunggal lan setunggalipun ingkang mugi-mugi Allah paring sehat afiah barokah yuswanipun barokah dzurriyahipun ingkang tansah kita panjenengan sami hormati ugi. Keluarga besar Sahibul Hajah Bapak Sunadi adalah Ibu Ngatijah mugi-mugi Allah paring ridho sehingga hajatipun dipun ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Selamat wilujeng awal akhir saged nuwuhaken barokah. Barokah putra-putrinipun ingkang badhe dipun agetaken Nimas Ayu Siti Nur Faizah. Pak insyaallah kalih Dimas Saputra. Mugi-mugi Allah paring ridho pernikahanipun saestu selamat. Selamat fitni wa dunia hatal akhirah lan saged terbentuk sesuatu mahlike rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Sedaya kemawon Bapak Ibu tokoh masyarakat tamu undangan ingkang tansah kalah hormati ingkang tansah kalah banggakan mugi-mugi kita panjenengan sami saestu nambetes insan ingkang senantiasa dipun banggakan dening Allah Subhanahu wa taala fid dini wa dunia hatal akhirah. Amin Allah Allahumma amin. Monggo pepanggian kita panjenengan sami datang majlis taklim, majlis silaturahmi, majlis tasyakuran, majlis zikir dalu penika sareng-sareng kita manfaataken kangge nambahi syukur kula panjenengan sami datang Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun nampi nikmatipun Allah tetap iman Islam sehat jasmani dan rohani. Mugi-mugi kula panjenengan saged ningkataken iman lan islamipun lan ibadahipun. Amin Allahumma amin. Dan mriki anggenipun panjenengan karoyo-royo saking griya saking arah caket tepi bismillah namung niatipun ta'awanu 'alal birri wattaqwa. Bu, jenengan kira duwe rasa melas nggih mboten? Duwe rasa saake, duwe rasa kepengin nulungi Mak Ngatijah dalam Pak Sunadi anggenipun gadah hajat nggih mboten? Lan jenengan saya punika Allah muga-muga paring ridho. Amin Allahumma. Kalebes tunggalipun amal ibadah ingkang nuahkan barokah. Amin Allahumma.
Barokahipun nggih mugi-mugi kula panjenengan sami pun paringi iman Islam ingkang kuat. Amin. Allahumma barokah yuswanipun, barokah usianipun, barokah keturunanipun lan barokah rezekinipun, barokah donya ngantos akhirat. Amin. Allahumma amin. Niku niat ingkang sae. Ingkang kaping kalih wong urip iku kentenan, nggih mboten? Nek gelem nulungi besok bakal di amin. Allahumma mulane njenengan ketek nyepen ya ketek dianget-angetno. Nguantuk ya dimelek. Ning sayange kopine kok mok sing lanang tok mok ngeten mau 3. Nggih. Kopine medal namung 3. Pak Ibu sing nyoting ora ana kopine. Embo kudu merem-merem sithik ngaten. Ning tesih betah nggih. Wes kanyeben-kanyeben sithik niki sedaya fadhil saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah saestu nampi niat saya kula panjenengan sami dhateng majelis punika kondur saking mriki mugi-mugi dipun tata sekesaenan dening Allah, ditata keluarga kula panjenengan sami. Amin. Allahumma ditata donya ngantos akhiratipun. Amin. Allahumma wausan kalimah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sami saestu istiqomah anggenipun maos selawat namung nyatung syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saestu benjang saged nampi syafaatul uzmanipun fi yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Datang mriki kawula nyuwun barokah wasan suratul Fatihah kangge niat sanipun Mbak Nur Faizah nggih. Nur Faizah, Siti Nur Faizah punika nggak ada yang unek-unek saya rematur mak besok ini aku jadi mantan besok mulai-mulai di cilik pesan ngaji alhamdulillah so aku nek jadi mantan ya mak undang nobu rambatin ku tak kon ngepil mawon bumi lah onggim pun pas tak undang ngatur. Tapi kepengen dijak ngaji sarang-sarang ngatur nggih. Nah niki alhamdulillah kula nggih saged hadir jane nek ora dipeso muni Faizah ra muni ngono kula niki gadah lare nggih dadi mantan sing derek kula niki pun 5 taun derek kula niki nggih melek pasian niki kula woking kali garang ing ausiang ten nggih sami unek-unek niat nek ten kedondong di injing ten kedung dadi iki dereng merem muga-muga ora merem ta mriki. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedaya demi ngriki nggih dulur kali garang ya dulur mriki ya melok ngewangi donga nalika almarhum gadah napa Bu dam ya Pak Sunadi ngewangi sarang-sarang muga-muga seduluran donya akhirat. Amin. Allahumma amin. Lan iki sarang-sarang maosaken suratul Fatihah ngaten nggih aniat saya nipun Mbak Siti Nur Faiza. Mugi-mugi Allah paring rindu sehingga niat saya datang majlis punika sampun dipun luari, sampun dipun turuti, sampun diwontenaken majlis punika. Mugi-mugi Allah paring tambah rahmatipun, selamat wilujeng anggenipun nikah, awal akhir ngantos nuwun sewu, akhir hayatipun dipun barokah dening Allah Subhanahu wa taala, sak keluarganipun, sak keturunanipun lan rezekinipun lumintu berkah barokah. Amin. Allahumma amin. Ridho illahi ta'ala wa bisyafa'ati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa liqada'i hajati Siti Nur Faizah bin Bapak Sunanti. Allahumma hasil maqdazik wa yasil Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim wa المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا Rabbi zidni ilman nafi'an
wa wafiqni amalan salihah amalan maqbula. Monggo astaghfirullah. Astaghfirullah minal Rabbi zidni ilma zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah amalan maqbula. Kaum muslimin sanga muslimat monggo sami katakan to'at datang Allah datang kuat so Nabi Muhammad mugi benjang angsal syafaat saking Nabi Muhammad. Astaghfirullah rabbal. Astaghfirullah minal khabaya Rabbi zidni ilma zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah amalan maqbula. Amin Allahumma. Awal kula panjenengan sami saestu sampun nyuwun ngapunten dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu. Mugi-mugi dosa ingkang mulai bangun tidur sampai din majelis niki Allah paring mangfirah. Amin Allahumma. Keranten dados tiyang muslim-muslimat iku luar biasa sekecoh. Bu, jenengan mulai bangun tidur gawe dosa, pun gawe dosa napa dereng wae. Nggih wudu terus dilangapura dening Gusti. Ditambahin niat insun silaturahmi sak jangkahan entuk ganjaran dosane entek ludes alhamdulillah. Nggo pinarak ta mriki rada grembengi sithik wong iku lho ketek kudunge gegeden. Dosa tah mboten ngeten nggih. Dosa nggih mboten. Nek njenengan maca istighfar insyaallah yo dosane kabeh lepas. Amin Allahumma. Sehingga mungkin-mungkin kondor mboten kadah dosa sama sekali. Doa kula panjenengan sami dipun ijabah dening Allah kangge sahibul hajah lan kangge calon teman dan kekali. Mungkin-mungkin Allah paling pernah noto ingkang sae sae fitni wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma. Bila kula panjenengan sami wajib dipun paringi bentuk napa kemawon Allah Subhanahu wa taala lan gadah niat unek-unek napa kemawon kepengin cita-cita napa kemawon anggere yakin bateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kranten udhauni astajib lakum nyuwono parang ingsun Allah mesti. Gusti Allah niku mboten ngangge insyaallah. Nek Gusti Allah ku mesti bakal dituruti. Jenengan yakin apa mboten? Yakin apa mboten? Ning kan mboten kun fayakun anggere iki nyuwun terus ngesuk ana rak mboten. Ngangge proses. Proses sing nggih wonten sedinten langsung hasil, wonten ingkang satu minggu, wonten ingkang sebulan, ana sing setahun, wonten sing ngenteni putu nembe dipun paringi ijabah. Niku rak wonten nggih mboten? Lah kula panjenengan sami dipun paringi ujian ken sabar. Mira wa itta azana rabbukum Gusti Allah nek pun paringi kareng idin. Ngaten iki nek nyuwun Mbak Nur Faizan iku mbuh ndek umur pira? Nek mumune ngono karo mak umur pira? Eh. Oh ndek sanawi. Nang sak saiki dite ndek urung duwe pacar wis angen-angen. Durung kira-kira aku untuk jodoh yakin. Biar pun yakin aku mesti untuk jodoh. Alhamdulillah. Pengumuman sing durung patek duwe mantu aja gersah. Karena jodoh niku mesti bakal dipa. Amin Allahumma. Ning ya kula panjenengan sami aja moyo ibu. Kita wis tuwa ngono. Kok ora payu. Aja moyo i. Nek gada iman insyaallah setiap insan punya jodoh. Nggih mboten? Lah Mbak Nur Faizah MTS mbok duwe pacar saiki? Mbok di. Dereng.
Ya Allah gantengnya ngono. Mulane irunge sik ngono, mulane tertarik kira-kira irunge tah rambut. Sing nomeni segala-galanya. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Nggih, dereng ngertos dudune sinten ning wis muni besok aku nek dadi manten undang nabu milah. Iku ora berarti enggak ada iman. Imane napa? Yakin mesti bakal gadah jodoh. La azidannakum. Pak insyaallah nek gelem syukur bakal dipun tambahi nikmate. Amin Allahumma. Dilalah dipun paring cepak jodone alhamdulillah. Nggo cepak reje. Muga-muga kula patang sasi moroneh kon mupati. Alhamdulillah. Mata tanggar ngene. Lho kita lagi diingi. Ngono ku mentolone ya drijine ditekuki. Ngono ku ana sing tanggo kene ngono apa tanggo. Neku idriji ngene lho. Lho mak ijal lagi diingi kok iki wis ketek kok tolong ngundang ndak malah alhamdulillah kok langsung dadi aja mbok po ana dadi mantene wayahudan. Lho maksud ala sayyidina Muhammad mboten perkawis niku nggih mboten ning nek Allah paling ijabah dilalah sedaya dipun gambelaken termasuk Mbak Nur Faizah dalah Mas sinten nih di Altimas Saputra ngundang sinten. Oh Dimas, ngerti Mas Dimas ngoten mengge. Kula ana ale malah rada bingung. Mas Dimas Saputra dipun paring gambelaken sedoyanipun mulai awal hingga akhir ngantos akhir hayatipun. Amin Allahumma. Ning wala ingkafatin nek kula panjenengan sami kok mboten nutupi dateng nuwun sewu kufur dateng nikmatipun Allah, gersahipun luar biasa, mboten nate mensyukuri dateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan sami wala ingkafatin inna adzabi lasyadid bakal dipun paring azab. Adab niku mboten siksaan benjang ten akhirat ten donyane mawon. Wong sing ora syukur niku uripe nuwun sewu mboten patos bahagia. Iki penting cewek. Nggih mboten. Nek cara gampange padu terus tukaran terus wonten apa mboten ngaten. Wong mau mas enten mriki anggere esuk muring-muring awan, muring-muring sore, muring-muring sing awes esuk nyalano bojone awan, nyalano anake engko sore nyalano maratuane wonten apa mboten. Oh mau mah kok geger mawon. Muga-muga ten winong mboten nonton babar blas. Amin Allahumma. Keyakinanipun datang sedoyanipun termasuk Mas Dimas lan Mbak Nur Faizah dalam Pak Sunati saha Mak Icah punika yakin datang ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Wa min ayatihi setengah tanda-tanda kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum. Gusti Allah ndamel kula panjenengan sami niki termasuk tanda-tanda kekuasaanipun Gusti Allah. Bu. Dados nuwun sewu wonten sing ganteng. Wonten sing ora patek ganteng. Ana sing wireng nggih mboten? Ana sing putih. Jenengan muni ireng terus guyu kula. Kula wireng ta putih. Jadi wonten sing dhuwur, ana sing cendhek. Nggih mboten? Ana sing bangir, ana sing kok muni pesek banter iku sing. Dados niku pun kudu yakin sedaya paringe Gusti Allah. Ya kudu disyukuri. Aja protes, aku pesek ngene mak, aku prasekno ben bangir. Protes mboten sanget. Jenengan sedhi aku kepiye Pak biar dhuwur aku pasangno sikil rinjine. Nggih mboten sanget. Sedaya niku pun ingkang ngatur Allah nggih begitu indahnya menawi dipun syukur. Wong sak kandung mawon rupane mboten sami. Nggih mboten? Lha iku kok ora melu pakane ya ora melu mboke.
kok cahiku kok sapa ya sing mburi eling kaya nyaine no gimana di atas niku lho kekuasaanipun Allah mboten sakit aku nek duwe anak kok kudu kaya aku misalnya mboten sakit jenengan dilalah nuan saya bojone kok cendik jenengan dhuwur ya Gusti muga-muga jodho kowe cendik anakku muga-muga kaya aku ya mburu mesti kejaba metu-metu malah tambah cendik nek terus Allah paringaten niku supados kula panjenengan sami nambahi iman lan syukur dhateng Gusti dipun damel berlainan jenis wong pandan iki nek sing penting jarer kali es istri mboten nonton istri-istri mawon niku kelainan ya dadi manten karo sapa Mbak Badriah karo Mbak Sauda lho tenan kudus suami istri niku lawan jenis dipun damel kados menaken kamekaten kangge napa litas kunu ilaiha dipun jodhoaken jodoh niku mbek empun pepet to kados napa dereng ngertos nek dereng kopil tu tazwijaha wa nikahaha linafsi bidzalik mila niki dipun dongaaken lan panjenengan sami malem punika wekdal punika janipun Mak Ijah nyuwune mangke njang telu Mak Ijah nggih. Lah kula mboten saged merga wonten kholipun Mbah Yaji Tahlan Salim Zarkashi nginjang jam 6 kula kudu ten Semarang. Dados ya purun mboten purun melek pasian. Nggih mboten. Niki ya kudune nggih disyukuri malih kabeh sapa nyadung barokah doaipun panjenengan supados pernikahan nginjang ingkang badhe dipun lampahaken sonten nginjang mugi-mugi berjalan dengan lancar tanpa alal yang melintang amin Allahumma amin. Kenapa alal melintang kudu ditungakno mboten ngertos nek mau sore pasar kelet bakal kobongan nggih mboten nggih kula rencaniku kok jam semene ngene jam semene ngene amere ngrama mengaten-ngaten ternyata di jalan ditutup. Atas tiang niku malah kudu nyuwun terus datang Allah sebab kun fayakunipun Allah mboten ngertos wonten rahasia napa nggih mboten saged disalahkan sebab diwangsulaken malih nikmat nggih saking Allah cobaan nggih saking Gusti Allah ditas kunu ilaiha supados Mas Dimas lan Mbak Nur Faizah khususipun lumeber dateng kula panjenengan sami ben uripe tenang tentrem ayem masing-masing harus menjalankan fungsi tugas Mas Dimas kudu paham tugase ngene Mbak Nur Faizah nggih kudu paham tugase ampun menuntut hak tapi tidak menjalankan kewajiban. Yang jalankan kewajiban nanti haknya akan terpenuhi. Lah kewajiban pun Mas Dimas napa jelas dan Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa sadaqallahul azim al ayat laki-laki sampai kapan pun tidak ada batasnya adalah pemimpin keluarga. Paham nggih Mas Dimas nggih. Lah pemimpin dalam yang pertama adalah dalam segi ibadah itu. Terus Mas Dimas hari ini mangke ning njang pun kobil tuh sudah merasa tanggung jawab bahwa Nur Faizah adalah istriku. Wapi LM Mbak Faizah Nur Faizah punika tergantung panjenengan. Salat terus pundi niku benjang bakal dipun suni pertanggung jawaban. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap manusia atau itu pemimpin dan setiap pemimpin akan dimintai pertanggung jawaban. Kula titipaken mangke ngibadahipun, salatipun utami fardu ingkang paling pertama adalah salatipun Mbak Nur Faizah niki pun dados nek pun nikah tanggung jawab. Pak Sunati Mak Ijam pun lepas. Kok untuk Mas Dimas kok sholatnya sang soyong beliru jenengan sing bakal disuni pertanggung jawaban. Mila nek manten yang kawak niku nuwun sewu bapak-bapak ingkang pinarak ten mriku biasanya nek mlebu omah ngecek sholatnya istri napa ngecek lawuh pripun Bu kira-kira mlebu omah assalamualaikum ya sak niki ampun pun ke daerah santri waalaikumsalam Bu wis sholat tah durung ngeten niku napa masak apa masak nopo apa wis salat tah durung masak nopo Dimas aja ditiru dadi mlebet griya wajib
Nuwun sewu. Kunci tenang niku angger mlebet rumah salam. Metu omah yo salam. Nomor kali salin. Mang mlebu omah yo salin, metu omah yo salin. Bu, jenengan pun ngaten mlebu omah salam. Mpun apa dereng? Metu omah yo salam. Pak aku tak muslimatan. Assalamualaikum. Ngaten pun dereng. Eh? Dereng kulino. Muga-muga badhe niki kulino lan mulai awal mesti Mas Mbak Nur Faiza muga-muga saged istiqomah. Amin Allahumma. Bar salam terus salim. Salim ngertos nggih. Nek salim siapapun, nuwun sewu. Wong lanang wajib mbok cucrup astane. Ngibadahi panjenengan ku luar biasa. Niki haji tertunda di bawah 65 tahun baru bisa haji, saged ngertos Hajar Aswad. Panjenengan pun daftar napa dereng? Mumpung kok durung daftar, jenengan gadah Hajar Aswad sing teng griya. Jenengan nyucrep astane garwane jenengan niku ganjarane padha karo nyucrep Hajar. Mumpun nate praktek napa dereng? Muga-muga istiqomah. Amin Allahumma. Dianggermu Hajar Aswad ku nok ndi ya? Lha kok momone bojone jenengan wireng malah alhamdulillah plek karo Hajar. Nggih, dadi gambar ngibadah tiyang asih. Mangke Mas Dimas eling-eling kira ngirikno. Piye pesene Bu Mila? Cucrup. Lha nek pun salim pun salam nggih salim, kowe kurang duwe dosa babar. Malaikat rahmat mlebet napa sing dikarepno digampilno dening Allah. Amin Allahumma. Amin. Kepengin rezeki gampang anggal salam salim. Dari ngono urusan nih mau cerita kulo hupem pitu jani pun dan ini jalan masuk ke kaki ka sempat ngotot tentang betul memel dua mah bismillahirrahmanirrahim terus kulo hupem pitu main terus wah wah mau nanti ngotot betul langsung cincing ring kamar kan. Mbak Nur Faiza muga muga sakit mumpung mau seminggu sepisan lah ngatain gue ben omai dipun paringi rahmat Allah nopo sing dadi hajat dipun bakal dipun turuti. Amin Allahumma. Niku kunci pemimpin ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nuwun sewu tiyang estri kapan pun sampai kapan pun harus menghormati dateng tiyang jala. Nuwun sewu tiyang niku rak mboten sami nggih mboten kekuatan nggih mboten sami rezekine pun nggih mboten sami. Wonten hadisipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang temriki menawi kula wacake hadisipun radi dangu ning kula cepak imawon langkung. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun istri duweni bondo kang kaya bondone Nabi Sulaiman Dawud kang mulya suami melu mangan bondone istri nuli istri netakon bondoku endi suami iman ala ahmada salli wa sallim da iman wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wahada suami melu mangan bondone istri nuli istri takon bondoku endi amal patang puluh tahun lebur ilang awal pitakon sholat bojo lanang sholli Ahmad salli wa sallim da iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal Allahumma salli ala
Muhammad. Lau anna lil mar'ati minal mali mitli mulki Sulaimana ibni Dawud alaihissalam, wa akalahu zaujuha thumma qalat lahu alai aynama di illa ahbabullahu alaiha arba'ina sana. Bu, kok ana wong wedan ngundat ngertos kenapa nih? Kenapa ngundat ini apa? Mas ngolok karo kaya ne wong lanang. Aku diko mbok kaya apa tamas nuwun sa. Aku dadi manten ora mbok gawakno apa. Malah saiki penggawean munderak. Aku sing jungkir. Nate jenengan jungkir banget. Ngene iki aku nek ora norak-norok jungkir wali, ora kuat mangan. Wonten sing ngecok ngaten ta mboten? Muga-muga winong sae sedaya. Amin Allahumma mar'atus shalihah. Amin Allahumma. Kula pesen dhateng anak kula Nur Faizah. Aja ngasek muni karo wong. Aku mbok kaya napa? Aku mbok tukokno apa? Ngene iki lho, kaya ku kabeh. Wong itu sak niki ana sing muni ngono, nak ngono billahi min. Jenengan kok ngendikan ngaten taipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngibadah jenengan 40 tahun lebur entek dipangan perkara jenengan ngendikan ngatos makaten kali garwane nak ngono billahi min. Mulane ana wong lanang kok ora rambut gawe teko mbok sayang sanggup. Bu, aja diureng. Dungusan muni ta ora kae. Kadang nuwun sewu wingi pun wonten coba COVID-19, ekonomi dicoba luar biasa. Nggih mboten? Waune nuwun sewu sageten luar negeri kaya berah saged merantau teng pundi kaya mriya. Pirang taun tenguk. Bojoku muk nderek wonten sing muni ngono nggih. Nggih napa mboten? Lah umpama nderek ning omah niku kira-kira ngewangi ta mboten? Ngewangi. Kok umpama nuwun sing mboten ketok mbut gawe jenengan sing mandori kasiri nggih mboten. Tulung sih Pak, aku tuku iku belanjaku dono ngoten ya. Bojone jenengan sing kon ngedono mbut gawe ta mboten ngoten. Mbut gawe. Ya dadi kuli munine bojoku suwene iki rong tanduk omah ra ngopo-ngopo. Lah sing ewang ngedono, lah mok ngedono tok iku tapi ora mbut gawe blas. Ngene iki sing mbut gawe aku kabeh. Blonjo sing aku kabeh ngeduli aku kabeh sing ngono tal aku kabeh bojone nggo kon perintahan wonten mboten ngono cek dicetak nemune bojone ora rambut wonten ta mboten ngaten niku luar winong insyaallah dipun paring Islam sedaya. Amin Allahumma. Mila Mbak Nur Faizah wong urip iku ora kaya ning sinetron nggih mboten bar dadi manten isine mok sopan shopping COD nan mriki ana COD online sedaya nggih mboten kudu mangan seblak ya online COD nek ndi nek ana lho tekan seblak ya COD kepengen tuk niki baru kae COVID-19 nggih kabeh lewat online nyatane ya tambah meningkat mau sing ora ndake dodol saiki ndake tapi yang gerus dadi masakane dipoto siap antar sampai rumah ayo dilis ngono gitu gak enggak jadi gak nah ngono di foto nih di wapi kayak pinggir kayak kembang-kembang di saya ngeroh kudu terus aku kirim ya loro oke okay. Ini kok udah tambah pinter jadi COVID-19 ini sebenarnya mencerdaskan boten buat musibah kabeh to cerdas luar biasa sing toko rada bingung sing ora di toko malah lari seluar mungkin Gusti Allah niku memberikan rezeki dalanipun macam-macam kudu ana coba musibah riyen mbek ngaten nuwun sewu mlane nek perempuan sakniki nek memang kudu aktif ora ketang gawe pia-pia mau dicok di apa di foto siap anter ngono niku. Nuwun sewu niku kudu kangge napa sebab kehidupan zaman sak menika memang dua-duanya harus berperan. Kok
umpama setunggal boten berperan tiang estri diparingi rambu-rambu tining Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten bareng ngundat-ngundat ngureng-ngureng tiang jaler menawi khususipun babakan bondonipun babakan rizkinipun babakan napakohipun keranten Allah bakal menghapus amal ibadah kula panjenengan sami selama 40 tahun ling ibadah ilang tanpa punya sisa. Na'udzubillahi min dzalik. Mugi-mugi Mbak Nur Faizah sakit sabar, sakit yakin pilih Allah bakal paring gampang rezekinipun. Amin Allahumma. Kok umpamin dilalah ono satu hari dua hari ujian kados mekaten wis nate dikandani muga-muga tetep disayang. Bahasa ada uang abang disayang, tak ada uang abang tetap di kudang. Amin Allahumma amin. Nek kepengin dados mar'atus shalihah sebab nuwun sewu Al-Qur'an jelas bismillahirrahmanirrahim. Was-shalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Shadaqallahul azim. Was-shalihah yang dinamakan wanita yang shalihah atau baik qanitatun niku harus taat. Pertama taat datang Allah, sholat fardu dan ibadah-ibadah yang lainnya tetap dijalankan. Taat pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua sunnah-sunnah Rasul yang dijalankan oleh Rasulullah, yang dilaksanakan oleh Rasulullah, yang dibiasakan oleh Rasulullah, bentuk apapun, moga-moga sakit-sakit mewarnai rumah tangga nipun kula panjenengan sami, khususipun Mbak Nur Faizah dan Mas Dimas, amin Allahumma amin. Tiga, taat pada suami. Nek mbiyen Pak Izzah pamit kali bapak kali ibu sak niki ngono bar dadi manten kudu wajib sak obahe pamit wong lanang pamit garwane. Mas aku tak tilik mae sak dijak tempuri. Nek ora entuk ya kudu manut. Nek misal ora entuk nek ngono aku pulangkan saja aku. Niku nggih mboten nek pun nikah nggih pancen manut. Nek mboten pareng ya alhamdulillah nggih pun nek mboten manut. Aja terus saling menantang-menantang dan nanting niku mboten ciri mar'atus shalihah. Kepengin napa kudu pamit. Kepengin muslimatan, kepengin fatayatan, kepengin derek Qur'anan niku sedaya sae. Tapi nek tiang jaler kok mboten ngijini, mah aku nek ge metu terus senengku nek ngomah. Angger aku teko mbok pijeti, aku pingin mangan masakno, nek ora yo ayo turu bareng nek aku lunga ke istirahat. Teko sae nggih. Ora usah metamet-metamet. Niku wonten tiang asli sing tiang jaler sing senenge wong wedok mok macak karo anak ento. Dimas tipe yang mana? Sing ikut organisasi napa sing angger macak manak mawon. Angger sebar macak manak turu ngaten mek-mek ngomah turu neh ana Qur'anan ra melu ana kebatetan ra melu ana apa nuan selawatan gak derek. Nek sebab niku tergantung diancel. Macam-macam diancel. Ana sing mangan ya lu anyar, angger mangan ya diliwetno. Bar entek engko teko ngliwet neh ngoten ku wonten. Dadi sego anyar, sego lawas gak doyan. Wonten wong lanang mriki sing ngoten. Tempe ya nyarang ngempe goreng anget nek bar sing adem ra gelem. Engko teko masak neh dadi sedina masak ping telu. Lah niku nek nempong mbuh Dimas ketoke sing sego wadang doyan ta. Umpama nempong ngoten ya alhamdulillah berarti tambah ganjarane kata. Nggih mboten? Nggih. Ora pareng gresang, aja muni tak ijol nanggo. Na'udzubillahi min. Lah. Para wanita padha elingo dawuh aturane Allah Nabi kita sabagus bagus kaum wanita tambina faqo padha syukur salatun salamullah ala Taha salatullah salamullah ala Yasin kanti
syukur hasile makmur dohir batine gampil diatur putra putrine dadi wong luhur dunya akhirate bakale mujur salatullah ala Allah rasulillah salatullah ala Yasin Habibillah Allahumma salli ala Muhammad khairun nisa allati ida udiyat syakarat. Sebaik-baik perempuan adalah ketika diberi nafkah sang suami. Muni matur nuwun. Bu jenengan nate nalika diuluki bapake, "Cek Pak njen dik blonjo." Terus ya Pak, ngateni kok menate ta mboten? Apa kurang ngene iki? Perempuan yang bagus itu nek pesene tiyang sepuh riyen kuno aja ngasik ngrogoh sae wong jenengan nate rogoh-rogoh ta mboten? Buka ngati-ati. Jadi usah latihan. Niki habis mau jono. Iki ana apa? Sopo terus goleki nek sakit ampun. Sae ana apane nuansa Mas niki kula ajeng nyuci. Niki agemane jenengan goleki ana barang apa? Nate ngaten apa mboten? Apa anggere mbok blusukno kabeh goleki rezeki istri yang salihah. Lah kene lumayan nemok 50.000. Sing guyuban ter kula lino nemak nemok. Dan Mbak Faiza, niku sing manten kawak muga-muga do waras, amin Allahumma. Ning aja mbok tiru. Dadi nek meh mba-mba golek isik, "Mas, tolong Mas, agemane jenengan cek wonten apa nih?" Lah kene tak kumbahno. Alhamdulillah. Golek ora malah ngene. Bojoku biasa lali nang muga-muga, lali muga-muga lali ndik sore ketek nampa di abang. Oh gak pareng ditilep. Nggih, gak pareng ditilep. Walaupun niku bojone jenengan piyambak. Niku pesene wong tuwa, ora entuk roga roga. Meneh ning arepe tamu, "Cek ndak sae tak delok." Gak sopan babar. Lah, ampun nggih, Bapak Iza poke ngoten. Niku nek kepengin rumah tanggane barokah. Digawak napa mawon alhamdulillah. Matur. Wis nate muni matur nuwun, Bu. Pisan to ae. Kek entuk berkat alhamdulillah Mas matur nuwun, mbok kayakno berkat. Entuk klopo loro ya alhamdulillah matur nuwun Mas. Jeng ndak mulih trimo klopo. Wong aku kebuto ya ora iku. Nauzubillahi min zalik. Terus sebaik-baik perempuan diberi oleh laki-laki suami apapun berapapun dan nuwun sewu keadaan apa mawon kudu muni alhamdulillah matur nuwun. Niku ciri mar'atus sholihah. Mangke efekipun apa? Insyaallah rumah tangga tentrem ayem, sakinah mawaddah warahmah wau. Mawaddah warahmah niku semakin tua semakin saling menyayangi. Sangsaya anggere disawang kudu tak tangisi. Jenengan nek nyawang bojone jenengan kudu tak tangisi tak kudu di kampung. Nggih, titi disawang pasare rasane ya Allah Gusti. Takjak berjuang kono nggih mboten. Ya Allah, bojoku ku sabari pol, pengerten. Angger aku kesel dimak-mak ngoten. Niku angger tambah tuwa tambah tuwa tambah saake. Nggih, disawang niku tambah saake, tambah mboten men. Tolong aja tuwa-tuwa malah ya ini nang ndi? Kano kamar ya ini kono lah sampean aku kene lho. Tuwa-tuwa malah turune bu makin tua kudu semakin sangsaya raket. Niku sakinah mawaddah warahmah. Saya rukun, saya nrimo, saya sayang, saya kalem. Wong omah-omah sing mak sakinah mawaddah warahmah niku saya eling sembarang dengan perjuangan. Insyaallah sedaya tiyang niku omah-omah dari nol. Nggih mboten? Wis dari wong kula mungkin biyen awakku cuwili epol. Ngono ku ya Allah perjuangan. Ngoten ku nek pas ngeten ya ora eling, nek pas dhewean kudu sesegen. Nggih mboten? Nggih eling ya Allah rekosane.
nek pun nyawang buat kawin, nek misal buat kawin nopo jenengan pas liwat, oh cukup ngono ya kepanasan kudanan, gitu kan? Ojo kadang gerek nuntut, nek insya Allah, makai anak bakal gampang diatur, anak bakal jadi anak sing solih dan solihah. Nek pun anak solih dan solihah rezeki gampang, donyane makmur, akhirat bakal makmur, amin Allahumma, amin. Jadi kuncinya niku. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa' dan as-salihatu qanitatun hafizatul lil ghaibi. Kudu iso ngrekso. Mbak Nur Faiza, nalika Mas Dimas bodamel tepuli kudu iso njaga harga diri ini, njaga nuwun sewu nek memang duwe omah duwe kaya kudu wajib njaga bandane. Niku tanggung jawab mar'atus salihah. Ojone ora ana bojo apa bel-belan karo kancane mboten pan. Ngati-ati wong urip niku rak kudu ngati-ati. Nek iso sing lanang-lanang nomere dihapus kabeh. Kejaba nomer pake kakak ngono ya. Soale niku marak ifit fitnah. Nek saged ngaten nggih, aja malah iki mbiyen tipetku iki mbiyen mantanku iki mbiyen wis mantan wis mboten bareng nek wis oma-oma buat nomor-nomor sing tau mbuh nate berhubungan nek nggih buat sak kamu ta ben ngebak-ngebak i HP wanita terhafidhatul ghaibi bima hafidhullah yakin bahwa kita rumah tangga itu selantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kunci keimanan dan ketakwaan itu penting, mugi-mugi doa panjenengan sami barokah majelis taklim punika, majelis zikir, majelis silaturahmi saestu dalu punika wekdal punika Allah mandhapaken malaikatipun paring kabul hajatipun sehingga kula panjenengan sami ingkang hadir kebleberan barokahipun rumah tangga panjenengan sami ugi dipun tata dening Allah beserta keturunan lan rezeki kita panjenengan sami amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka anil sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi 'adadi anwa'i rizqi wal futuhati basitul يبسط رزقه لمن يشاء في غير حساب ابسط علينا رزقا واسعا من كل جهة من خزائن غيبك في غير منا المخلوق وانفق بغير حساب اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اجعلنا أولادنا وذريتنا وتلامذتنا وأهلنا من أهل العلم ومن أهل التوحيد ومن أهل الإيمان ومن أهل العبادة ومن أهل القرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وضير الدغيان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما. اللهم ألف بينهما كما ألفتنا بالله محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وارزقهما ورزقا حلالا طيبا ولدا صالحا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه تبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mekaten hadirin hadirat rahimakumullah, mugi mugi Allah paring ridho sehingga napa ingkang dados amaliyah kula panjenengan sami wekdal punika kundur wangsul beka ilmu ingkang manfaat, amal ingkang barokah, amin Allahumma amin. Wonten khilafipun kawula pribadi, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Akhiran al afu minkum wallahu mafiqu ila aqamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.